Sugeng rawuh wonten ing channel kula. Wonten ing kalodhangan menika, kula badhe ngaturaken pinten-pinten tuladha pocapan sungkem dinten riyaya basa Jawa Krama. Kangge panjenengan sedaya ingkang mbektahaken konten menika, kula aturi sugeng midhangetaken. Tuladha ingkang angka sepisan menika tuladha ingkang cekak lan aos. Kula ngaturaken sugeng riyadi dumateng Bapak Slamet lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya kalepatan kula. Tuladha ingkang angka 2. Kula sowan mriki sepindah badhe silaturahmi dumateng Bapak Slamet. Ingkang angka 2 ngaturaken sembah bekti kula dumateng Bapak Slamet. Ingkang angka 3 kula nyuwun agunging sih samudra pangaksami awit tembung kaliyan tindak tanduk ingkang boten meranani penggalih panjenengan Bapak Slamet wonten ing dinten riyaya menika. Tuladha ingkang angka 3. Ngaturaken sugeng riyadi dumateng Bapa ... Kula minangka wakil saking Muda-mudi Karang Taruna ngaturaken agunging sih samudra pangaksami dumateng Bapa ... awit kalepatan kula lan para kadang muda-mudi. Mugi-mugi Bapa ... kepareng paring pangapunten. Lan salajengipun mugi amal ibadah kula lan panjenengan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Donga kula lan panjenengan sami ugi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makaten menggah tuladha pocapan sungkem dinten riyaya basa Jawa Krama. Sedaya tuladha menika saged dipun ginakaken déning tiyang enem dumateng tiyang ingkang langkung sepuh. Makaten saking kawula, mugi saged migunani tumrap pagesangan kula lan panjenengan sami. Matur nuwun awit sampun ningali dumugi pungkasaning atur.